ampun kuwatir Mbayu, walah kathah kang remen nika Sri Uning. Nguri-nguri kabudayan Jawi Mbayu. Sumangga Mbayu. Pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anambut ranti Sri Uning dateng grahito kang winito kadange pribadi Wiratmaya putra nira Ranggalawi Adipati Tuban Sri Uning putrane Abdi Wangsapati nalikane kabubu ing tanding lawan Nina Jinggo katresnane Wiratmaya